Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Oret. Oret iki sampean. Nguber koceng kecantol kawat bareng wis melenting ditinggal minggat. Ayo, rasakno ya. Guys, iki dangdut apa sing digawe wis entek kabeh ngene. Ya ya. Dangdut kawitan sawung kaling bojo besengut pikiran pusing. Ana dangdut akar alang-alang bojoku besengut aku kakean utang. Ton keripik gedang yupai ton mari kekeran barek sing lanang diwasu doran dadak mancal-mancal yupai ton terus keturun sampai ke adang bakule potong bareng leler terus mapsrak nduk pawon bareng ngeres kopis dadak kliru blangkon jangan terburu kau nafsu ayo diurus lebih dulu kira-kira bojoku cemburu takut kehilangan wong kaya jiwaku kembang dilemcekake ojo digunem wis jaman si arek gandeng wong tuwek wis unsume jare sing penting raijone duwike sing penting ojire namung semanten kidungan kula sae lan boten borong karesa ya aduh mbok. Ya awak iki pancene wong tugase yo ngene iki. Lah lek pancene gak rekaman, kasete gak terus. Wah susah sing di omah iki. Wis tak dongakno ae ya sing kari iki muga-muga. Wis arek-arek kait lancar dhewe ana sing kaken pola iku apa marai. Wis nurut-nurut ta wis enak. Delok aku nurut mbok sak wulan 50.000. Rong bulan 1.000. Tapi apa to ngrekaman? Aduh. Lho. Munawar. Lah, ya apa wis ngomong kok kaset tambah blakrak ngene ya apa? tak pikir-pikir. Wis kentekan ngomong iki jaman iku sampe jaman saiki. Mosok menungso kentekan ngomong. Lah mbek ngomong-ngomong apa ta apa ya? Ayo apa? Ya ngomong-ngomong untu ta ya apa ya? Gendeng akon niku. Lho gak ulang ngomong apa? Ya embong ku ya apa cara nisane apik diwalik ta dialangno ngono lho. Lha apa embung diwalik iku? Ya apa sih rek? Iya. Waduh lambene bathik. Celonone biru. Sepatune anyar. Oh, sepatune. Lho apane sing melet iku? Kono sing melet barang. Ngomong ngamu kon niku taline lho. Mosok ono tali melet. Delokno, aku gak patek ngguyu mari patian. Saya tak delok tungkae. Lho iki bani slender iki rek. Ya, Pak. Wong mulane lek mlaku cepet temen glendeng terus ae. Ngomong ngamu kon niku mari tak sulno iki. Iki wah sul kok dhuwur temen kaya mancik dengklek iki. Kon iso-iso le mung ngenyek kanca. Paras ayo tak salaman mesti gak tau sak ulang setengah gak pedhok mari rekaman dhisik sampai saiki. Iyalah ya kangen ya. Iya. Paras Iya, waras. Waduh tangane mambu soto. Mambu soto. Mari anduk ning pasar kembang. Sopo sing bayari? Cina. Ono jan jagakno ae ta. Ono bayar dhewe lho omonganmu kon niku. Aku ro winginane nduk pasar kembang ngono lho.
Bareng ana pasar kembang ana enggak kenal kok ana wong mangan nduk restoran. Halo, halo. Boleh wonge kalsungan ae sini mangan boleh katut kebayar. Kok yo kok Sawangane kok embo, kok sawangane kok anyi-anyi ngono lho aku iki lho. Diampirno sapa ae masih gak kenal wis tak anggap dulur ngono. yo ngerakno seduluran. Ayo, Timbang apa? kepaten obor. Atuk kepaten kesut. Lho. Wis gak unsum. Lho tangane kok Apa? mbu sate. Mari andok sate. Waduh. Sing bayar sapa ngono nggo. Tapi aku ro bayar dhewe, lek sing iki bayar dhewe anyane. Iya. Dibuntul barang kok mulih. Tak go mule. Rupane mangan sate ono lek 40 rupane. Tapi gak ada daging. Ya. Gak ada daging. Kok eruh ae kon awas ngene. Wong aku iki gak iso goro ya ngomong terang-terangan. Iya. Sing tak bothok iku mang tapi yo sunduke ketok sate. Iya. Tapi sing jero ni dagingnya duduk daging wedhus lho. Apa daging apa? Lah iki mang apa sul-sulane sepatuku iki. Kok guyon-guyon. Lho mambu bir. Ngomar ngombe bir. Waduh, lho iki mambu garangan. Ya. Aduh lo kartolo. Kok nemen lo kon niku. Iki kon niku niat mateni aku tah lo kon. Kayak mari ngladak, peno ro istilah ngladak. Iya padha karo nggonku. Lek nggawa asu akeh yo. Iku cara nggonku ngropyok iku. Oh, cara nggonku ngladak. Waduh, Ono maneh cara sing liya. apa? Tandes. Apa ya? Grubyuk-grubyuk. Oh, grupi-grupi ya. Iya. Kok mambu wangi yo? Ya, Mambu wangi susu. temen lo arek ketiten. Susu kok mambu wangi. Iya. Gak ngono kok tah. Irungmu ki lho irung apa sih lo? Panca indramu iki lho ya apa kok tajem temen. Tajem aja mambu wangi. Kemanten anyar. Loh. Manten anyar. Iya. Duh, wingi nginceng kok rek. Lah nginceng apa tak jagani lenggis kono. Lho aku tau nginceng dintup kala jengking. Lah sing dhisik. Iya. Niki. Waduh, manten anyar ta? Iya. Waduh, sembarangnya anyar ya. Iya lho. Kaosnya anyar. Anyar. Oh, tapi kok kena ditanduri jagung ini kaos kotange. Iki Iki kumbahan benangnya rek, kumbahan. Ah, coklat, benangnya coklat. Lah kaosnya putih benangi coklat. Iso koyo semut golek panganan ngene rek. Kon iki aja ndelok masalah pakaian. Pakaian iki hiasan hidup. Oh, Sing penting deloken batikku rada kuning iki lho. Sing penting lak gelek rabi ya, iya. Rabi maneh. Iya. Waduh. Oleh arek ta. Gak oleh celeng. Lho gak ngono atine rondo apa sik perawan? Ngomong ngamu kan niku wis. Rondo wong sik ya. perawan. Anake sapa iki? Nah iki anake Singopati. Apa? Apa kon niku? Apa nek Singopati? Rumah samu ketoprak sing gak rabi. Gak ono artine oleh wong desa apa arek kutha? Gak anake wong biasa. Yang biasa. Desa. Kok tukokno pakaian barang? Lho. Peniset iki lho durung teko wis sak dokar. Apane sak dokare? Lho ya damen dado. Ya klaras. Kon niku lha apa bakal bojomu kok kei damen kate ngobong genteng ta ya apa? Iya, kan iki sampel yen kan niku. Iya. Adate wong ndek desa nek adek terep lak mbutuhno iku lho. Oh iya. Daduk, damen, Diruwo-ruwo ya. Iya. Nanggap apa ya? Lho wis nanggap ngantuk 3 dina. Lah wong ngantuk kok tanggap iku. Terus wong pijet iku seminggu. Waduh, iku rabi resmi, rabi biasa kok. Gak tangkepan. Wah, ngomong ngamu kan aku iki krungu. Pungkasan kok gak tak jawab ya apa? Nah, ya rabi biasa ngono ae lho. Iya. Sik ndurung duwe anak ya. Durung. Usuk perawan berarti. Iya. Waduh. Iku ditutno sapa ae waktu kon kawinan? Ya hansip 18 garane. Lah apa wong kawinan tutno hansip iku? Ngomong ngamu ya bolo-bolo. Ya bolo kabeh, para pini sepuh bareng. Iya. Waduh, dilungguhno ku ade. Gak gredau. Lah apa kemanten dilungguhno gerdu iku? Ayo nanti dipikul ngono. Lho gak ngono dilungguhno nyewa ku ade ta enggak? Lho wong-wong tuane soge diruwo-ruwo lho. Waduh. Salin ping pira sapa wengi? Salin elingku ya. Iya. Elingku. Iya. Waktu aku dikarak iku lho. Iya. Iku ping 3 lho. Sing dikarak tok ping 3. Ping 3. Iya. Kon gak ro, aku terang-terangan ngomong iki. Iya. Jam 12 bengi iku salin ping 13 ya. Oh. Salin ping 13. Ya menang buringe sisa saya iki. Waduh, tapi manten anyar gak apa-apa. Iya. Lho, waktu iku pernah iku numpak motor apa mlaku? Lho ya. Marake. Lho iku diglondongno aku iku lho. Kayak tong ngono lah. Ngomong ngamu kan niku. Numpak motor apa enggak? Nyater motor. Oh, nyanter motor. Waduh. Tutuk kono, tutuk ngarepe lawang lak dipethukno karo kemanten wedok. Iya. Oh, kembang mayang bareng. Temenan wis adat kono ae lho. Waduh, mari ngono peno ditemokno iku salaman. Salaman Salaman ya. Enggak sikut-sikutan.
Iya diraketno lahir batin lho. Marno nyembah nang sapa? Lho nyembah nang Watu Agung iku. Ojo nyandak Watu Agung lho kon. Oh. Nyembah nang maratuwa lanang karo wedok. Iya, maratuwa lanang, maratuwa wedok ya wong tuaku lanang, wong tua wedok. Biasa lek kemanten keteko lak disawat bareng ya. Lho iya ganden telu. Kok lha sawat ganden niku. Endok. Oh, ditotok endok. Iya. Ndoke apa ya? Lah endok buan. Oh, ndok sakbuk iku ditutupno. Waduh Kartolo rek. Ya ndok PT. Oh, bareng ditutuk. Sing tembean. Ya ditutuk apamu? Oh iku omonganmu. Ya ndek bathuk lho, mosok ndek dengkul. Oh, ditutuk nduk bathukmu. Iya. Wah, ditutuk ndok bareng. Marno mlakune ya gandengan. Gak berangkang. Lah kon lha manten anyar kok mlaku brangkang. Digongon gandengan lho. Oh, gandengan. Iya. Bareng gandengan mancik apa? Lho aku mancik pawon di kono. Omonganmu. Mosok manten diobong kon. Omonganmu jar rame-rame. Iya. Waktu iku aku dilebok nek kamar beleng. Oh. Disiram apa? Lho nek kono disiram lengok gas. Kate diobong. Wah, kon lha apa manten siram ngogas iku? Iku adate kembang bore. Oh, bae banyu leri cek gak dadi jerangkong. Ya maksud iku cek gak ono sambikala apa-apa. Bareng kon dilebokno kamar bleng wong loro. Wah, wis. Waduh. Temenan lho. Terus keringetan dadak. Lah apa keringet mendadak iku? Puyeng kumat, puyeng. Oh, saking akeh wong. Rasamu lapos saking apa dayoe saking akeh. Sama keperucut aku. Dayo saking akeh lo bareng mlebu kamar ambek bojoku. Terus puyengku kumat. Oh. Meripat terus berkonang. Oh, saking akeh wong. Bareng ngono aku Kon dulang-dulangan barang. Lho iya, Kon didulang apa? lesung. Duh, Allah. Kon lah apa manterannya dulang lesung iku ya. Ya didulang iku lho. Tapi dadi sampai saiki. Lho wis 3 dina njaluk pegat hari ini. Lah apa? Ya apa ya? Ya wong 3 dina gak tak uli. Lho lah kon blakrak manten anyar ya ngono. Lah, Kon saiki bolak-balik mang- rabi kon iki elek-elek wong, Lah, rabi wis. pisan ae ngono Aku lho. ngenger nih anakku lawas ya. Lho dadi bojomu sing dhisik mati ta? Iya ngono. Ya sing dhisik kok. Saiki anakmu wis gedhe. Iya. Sing sekolah ya. Tak sekolahno. Sekolah nandi? Lah iki apa ndek SMP kelas 1? Oh, pirang tahun kelas 1? Ono kono wis 21 tahun iki terus. Oh iya. Oh ya nurun bapakne kon. Masamu marung ndek sekolahan ah. Lho, sapa ya? Blangkonan, surjanan, seweke diwiru selopan kacamataan. Nah, Pak Kastawi. Paling dolek remian. Rene. Piyu. Kocor onde jemblem. Iki wong gendeng kaya apa iki? Iki lek ndelok pakaiane kaya wong Jawa Tengah iki. Jawa Tengah apa? Iki wong pojok iki. Pojok Weh, sana. adoh saka Suluh. Oh iya wong Solo. Oh iya. Nganti tekan ning Surapringga. Oh iya Surabaya iku Oh, Surapringga. Welah anggonku tekan Suluh. Ning Surapringga kuwi ora nunggang apa-apa. Njur aku nunggang sepur dosol. Apa sepur dosol iki? Pundake sing melesat iku. Wah, keliru kan. Sepur dosol iku ngerti ya. Apa? Sepur sing gegere remek iki lho. Oh, sepur desel Ah. lah, sepur desel. Anggonku nunggang kepenak banget. Iya wong Pak sepur. Ora nunggang ning tengah-tengah ning nunggangku cedhak ning totoke. Totoke Den. Adane wak klothok ae rek. Ono totoke Kuro ta? Oh, ndase. Ndase. Iya. Dadak ora suwe sepur njur berangkat. Unine sepur mak ucus ubrus. Mak ucus ubrus. Iku nek maju lho. Iya. Ucus ubrus. Ro kan nek mundur. Lah mundur apa? Ubrus cus. Ono ae rek. Ora let sedelo maneh. Dadak aku didokake ning stasiune Jomplang. Lho, iya. Oh, stasiune Didik Seno wae. Gak iki lho Jombang. Oh, Jombang. Iya. Jombang, Neng Pak. kono aku ora mudhun, eling-eling aku ora duwe stasiun.
Njur aku mbarus. Mbarus. Oh, Mbarus iku terus. Mbarus iku Mbarus iki lho sing dodol nek wetane omah Mbarus. terus ya. Terus ya. Dadak nuju ning Surapringga. Nuju ning stasiun Gubet. Lho. Apa stasiun Gubet iki? Oh, Gubeng. Gubeng. Gubeng ayo Gubet wong iki dakno. Mengkono eling-eling ning Surabaya. Njur aku medun. Ajak modern wae cek linu kan. Ngomong ini. Arep ning kampung ora ana kendaraan. Njur. Njur aku ning kono imbal bunyak. Apa bunyake? Apa bunyake? Banyak bae. Oh, becak. Becak. Wong becak ya bunyak. Welah. Njur numpak becak kuwi enak. Neng kampungku ora kena diliwati nganggo becak. Dadak ning kono aku imbal nunggang opletet. Pak gadhet, Pak. Wis gadhet, Pak, oplet tok, Pak. Lha apa opletet iku? Oh, opletet to. Nih, sayange neng kene kok ora kepranggo menungso sak lonjor-lonjoro to. Dadak iki ana londo sak nyonyai. Sing ndi? Londone sing ndi? Londone gedhe dhuwur, nganggo kopluk. Lah iki sayang nyonyai kuru kaya klothok tawa. Wong iki wis mlero kae. Kula sanes londo, kula wong biasa. Oh, coba tak Tapi wong tepungake. iki sing enak ya. Iya. Terang-terangan ae. Diengkule diuntir ngono ya. Kon lha apa kon niku? Oh, wong ngilekno Nggih. wong. Nuwun sewu piyantun. Nggih, nggih. Lah panjenengan menika paringan asma apa sinten to? Kula to. Kula apa Bapang? Oh, apa bapak? Sisan rusak wis, Bapak. Lah piyantun setunggal menika paringan asma apa sinten? Pokweni. Lah panjenengan po sinten? Kula apa basa? Apa basa wis Iya, lah iki ponakane poh moncrot iki lho. Lah panjenengan menika dateng mriki kala menapa? Kula to. Inggih. Kala monggo. Lah piyantun setunggale kala menapa? Kala bendu. Lah panjenengan rawuh ngriki kala menapa? Kalane kumbahan. Nuwun sewu derek. Nggih. Catosipun kula saking Solo dhateng Surapringga menika badhe kepanggih kanca kula. Sinten asmane? Ingkang asmanipun Kartolo. Lah kula lak Kartolo. Panjenengan? Inggih. Sanes Kartolo Ndika. Wong iku tunjuk. Lah mbok menawi mboten kepanggih Kartolo, yen kepanggih Munawar Bogang. Nggih, kula niki. Saestu Nggih, saking tandes saking tandes. sanes Munawar Ndika. Kula menika madosi kanca kula asmane Sapari. Lho, Sapari. Nggih. Saking pundi menika? Saking Kupang Gunung. Kupang Gunung. Kupang Gunung. Nggih. Gamit sewu, Dek. Nggih. Kula menika Sapari. Lho. Oh, Sanes Sapari kon. Aduh. Wah, riri kon lha apa macak ngene barang mulane kok pating pecotot. Ngene lek dirungokno wong Jawa Tengah trimakno ngenyek kon iki ngomong Enggak, gak entos. gak ngenyek. Kon ro nang tandes nek malam jemu ae kok. Apa? Oh, perak. Wong Kate iki- nandi kon? Aku mangga. Pakaian ini? Nggih pakaian iki mangga. Suluan. Jangan ngiring-ngiring kemanten. Oh, ini kemanten. Iya. Waduh, tepak melok Pak Ri. Kon melok? Iya, sapa tadi manten? Kancaku iku apa? Sapa? Lho, kon selali sih. Sapa iki lho? Sapa? Lho. Kon gak ero? Sapa? Kon gak ero? Sopo? Ayo sapa? Sapa sih? Sapa? Sapa? Omonganmu kok pating pecotot sih. Ya tanggaku lho Oh, tanggaku. iya. Wis lek panjenengan ono acara ayo. Iya. Awak dhewe masih koyo ngono gak apa-apa menghormati. Iya. Engko marino ayo goleki Cak Markeso. Markeso? Iya. Lu dalanan Iya. tepak. Oh, Diampiri Markeso, pokoke ta. ono omah lho biasa lek yamen iki gak ono omah. Iya rek kena ketuan-tuanan. Oh. Ngomong-ngomong. Iya marino ge. Maksudnya ngene lho, tuan-tuanan niku Markeso kok lebih tuwa ta umure ambek awak dhewe iki. Iya. Dadi awak dhewe iku perlu nekakno kanca iku supaya gak medhotno kolor. Lah apa? Lah apa kok nyemedhotno kolor iki Sik medhotno gak medhotno seduluran. seduluran. Nah, ngono ya. Halo, iki numpak becak numpak bemo iki. Ya apa? Ya apa? Sing gelis ah. Nyanter kol. Endi sih? Kampung ndi sih? Kampung ndi? Kampungku ta. Iya kampungmu nang kampungmu dhisik mampir nang nggonmu. Mane ngedang sepur nek ana krama ya. Lho, padha ndi kok? Lho ya kan jurusan. Waduh. Blakrak ae kon niku. Wis pada umume ndek kono iku bemo rada papat rek. Ngono. Lho do papat ta? Karena bemo rada telu iku bemo bane meledos.
Lha apa kok bami ledos iku? Lho siji maneh lene. Oh, ngono. Lho, iya. Di numpak bemo ah? Mbak bemo ae. Wis aku melok kene apa jare kon mampir ono ya? Ngono ta? Iya, engko terus namanya menawari ya. Iya, Bisa aja nek ngono. Masih buwuh yang ngono kok talang ngono dhisik ayo ngono lho. Iya. Lho. Kon iki ya apa wong bobok kon nalangi lho. Ya, Sementara. Ayo, aja Ayo, ngono. ayo. Ayo wis budal.